Dereng ngantos paripurna sami balacana ingkang mlajar-mlajar ing katebian inggih Kelurah Nayantaka. Kula ingkang sowan Ndara. Semar mlayu-mlayu nggih. Sowan kula nampi pitungkasipun ingkang sinuwun Ndarawati. Mawantu-wantu mangsuli dawuhipun Kang Wandarawati, paduka tetep kedah lenggah wonten pringgondani, Den. Mboten kenging medal wonten ing peperangan. Saksedane Raden Abimanyu mboten wonten ingkang dipun ajeng-ajeng kejawi namung Ndara Gatotkaca. Malah niki Kurawa nrajang wewaler. Ngajengaken Senopati mongko lajeng jarak perang wayah dalu. Dene Senopatinipun ingkang wohe ngawangga sinuwun Basukarna Ndara. Ibu kula aturi damel marang ingkang putra pun Gatotkaca, Ibu. Kula nyuwun palilah badhe majeng wonten ing pabaratan. Menika wonten wekdal ingkang mirunggan anggen kula badhe ngaturaken dharma bekti kula dhateng tiyang sepuh. Ibu kula aturi nglilani. Kula badhe nanjaken jejering anak dhateng tiyang sepuh. Sampun ngantos menawi kula gesang nanging dipun cedha dicacat dening sakbaraan kula. Dicacat dening jagat sinengguh kula satriya jirih getih wedi mati. Ibu kula nyuwun pamit. Kula nyuwun pamit madal pasilan. Aja anakku nggih. Aja. Aja aku ngelingake welinge wakmu Ndarawati. Kula nyuwun pamit, Ibu. Atur kula kleru niki wae wis kula tata apik-apik aja nganti kleru. Ning wangune Ndara Gatotkaca prisa lelakon nalika Ndara Abimanyu seda. Putra-putra Madukara akeh sing nyedani Prabu Karna. Dadi runtik penggali ingkang putra Semar anak Kututna Nayantaka. Nggih ngestaken dawuh. Ayo Petruk. Mbak Yu miji karo pisuane adimu Braja Wikalpa karo Braja Lamatan. Adiku Di ngomongamu Gatotkaca mrujut saka gendongan wal saka kudangan mlayu saka negara Pringgondani wayah bengi miturut ature Semar yen to Kurawa ngetoni Senopati nranjang wewaler wayah bengi maju ning pabaratan. Mongko Gatotkaca wis ora bisa dipambengi meneh awat-awatana anakku. Oh njaluk pangestu Kakangku.